santri mengajak ke Lombok. Pedes kue nang Lombok ya, Fat? Iki jangan, ora karot jangan. Wes. Kencot ya, Fat? Hah? Kencot? Hah? Wah, kencot ya? Hah? Iya. Kepriwe mantuk? Kencot kowe ya? Nah. Pedes ya? Cekelnya, cekel. Gue tiba ciut. Pedes? Jagani ya, kesana ya. Kiye sing dijagani kayak kiye. Nah, wis sing siji nggo nyendok. Ya. Hmm? Tipe Joti.